panjenenganipun swarga. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. wong elek, Swarga. pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, Menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. iki jawaban sing pilih-pilih konsisten iki. kira konsisten. Mari piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi keyan ngono kuwi. Ayo selasah iki. Gunem ayo iki. Gontak ganti. Alah, kaleme. Ya kene liyane ngono. Saiki mang kritik kali pundi daleme tulung aku. Alah. Sampo jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tipake kleru aku mau. Jan luar biasa. Ya, alhamdulillah. Kita rup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong iki mau. Krono Mas aku nek Boten. ngedap-edapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, Ing so Ibu sama- Hajah so Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Heeh. Saya dalem menika tutup giling. Heeh. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Jo. Alhamdulillah. Mak canggih Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak terus. Wit wau kula rungokke nika kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen wayang, nggen campur sari. Heeh. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Humor. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir tapi harus kita ajak selalu bahagia. Bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalem nika. Nggih luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton tekan buri ngono lho Mas. Wah biasa ngriki nek sing delok rame kula ora gumun Mas. Sebabe Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. niki sing iso diarani inama akmalu biniat. Artinya Niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga Hah? berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Iya. Mula seneng buka apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas, nutup cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki cobi. Aku jane mau tekol Pak Kangko. Ini rada maju Sik ben kena ngomong ki lampu. omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh Lah, teko ki lho. Lah piye wong buka giling ra diceluk tutup giling iki ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah to. iya buka ayak dhewe ra kok ruruh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi Mas. Ora iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam Minum air. yo wetenge kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, kuwi peribahasa. Ngeten. Sampean ki nek bengi ki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampean ora melu lho. Heeh. Pak Haji Rudi ki karepe Budal sapa? karo Mas Kangko no. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah iki bengi iki. Kok tahun-tahun pecah. Tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapu. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbak pusi mek aku tok. Dadi Wong kuwi nun pangapunten Mas. Ah, piye? Panjenengan iku mimpin yoga sak menten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Waranggono, nggih. sik diwe tanggung jawab pemusik, Nggih. sik diwe tanggung jawab tukang son, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. golek abot nyapa dilakoni. Loh. Wong Piye urip tebus? iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan.
Pak Haji Rudi arepa kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Kaya ruru wae kowe. Lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Jak omongan kok nyerekat terus. klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi ki ngejak seneng. Dum-dum sedekah, sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Kowe rohe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora seneng. Kuwi mikir. Loh, mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men. Iki lho, wong ki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk ki ngene iki. Dangkal pikirane dangkal. Sampean ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane mau dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi nyapa aku melu mikir barang iki. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, ngadeg yo kernet. Kowe ngomong kene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog klitik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab ya. Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo Komunikasi biar enak kok. aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe ben iso cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Ngono. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku tuwa apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng aku Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, kenyeh. Ngomong ora bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak totol lho, Mas. Iya, iya. Dasar omong sing bermutu. Pak Kangko, Dalam. dalu menika mujudke Sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbali jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring pangipun dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Ya ya, saka Mbah Sukron medun ning aku ya. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Lho, Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo, urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Jadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cengengesan kowe. Aku ora ngerti iki ora tebu tok iki rencanane jagung ki sok ben subur. Lah sebabe Mas. Diuyu wong sakmene iki lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Penot wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki, kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Ini tak kandhani. Pangapunten Mas Kangko. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi ras hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah. Kepala desa yang dikasih Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu.
Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora omong kowe? Nandur tebu ki 3 ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning tak lanjut. Iki lho, kowe omong mamu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel iki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Mbiyen mulutmu adalah harimaumu. Nggih. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing Bener-bener, iya. larani ati. Komen iso. sing larani ati, kowe Kena kena pasal. Bener. Ya Pak. ora? Undang-undang penyalahgunaan Iya. ITE bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nek lak ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Lah, Urung mesti sing mbokne kuwi. Lah apa iya? Ajining diri Saka lati. berarti lek dirine latine apik, Dirine jati dirine ya mesti apik. kowe roh bupatimu. Bupatimu Ngerti? sapa? Pas Giri Sancoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki kok. Ya ora? Iya nih. Urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka Jati diri. Jati diri. Hati-hati lho golek. Nek lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak Ha. gumantung saka ajining raga gumantung saka Busana. Hmm. Ah, iki gandengane. Nah kuwi lho. Ajining Raga Raga saka busana. busana. saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Hmm. Sing jas-jasan. Sepaton, gilap. Terus Ajining raga saka busana. berarti lek busanane apik, Mesti tumindake ya apik. urung mesti nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing Ayo. ngomong sapa? Mbak Ajin iki ragane kaya ngono. Ketoke kaya sing dadi provokatore demo pati iki to kita. Ya, nek tapi kene ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi delok saka perilakunya. Ora disawang saka njabane. Tapi jerone dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the but look from the outside but look from the outside. Dan look from it. Don't look from the outside but look from in the heart. Uwe. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu Loh, jenius. iya no. Kudu berpikir ki kaya ngono. Oh. Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lu ngono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung ya? mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, iya. Berarti wawan Ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Lek gondol codot kaya ado kawite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok Salah, Pak. Kan. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. urung mesti. Lah lek kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal anjaran yo. Kayak lak nggon sponsor kayak Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduh ngono lho. Urung mesti, Pak. Lho kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri kuwi pepatah sing diskriminasi. kok saged? Guru kencing berdiri Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Pun dijak omong kaya iso kondi. Dadi rong mesti. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Bersa- Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, Bersenang-senang bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses Berakit-rakit, dahulu berenang-renang, Ke tepian. ketepian. bersakit-sakit, Dahulu Bersenang-senang. kemudian awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. flashback apa? Tahun 2000 20. musim napa nika? Corona lah. Corona, heeh, Covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora selamat ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko. Dalem. Urung mesti. Iya ya.
Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas nopo? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe roh kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu. Dengan riset penelitian saya di tahun 2025 bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lemu tuku riset ning ndi pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset Ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gede kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lemu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede. Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang? Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakapi keluarga. Itu tanggung jawab Presiden presiden wong rumah lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arepe tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra penak iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nah, Nek ayu, Neraka, Pak. nek elek, Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik ngemak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiruan. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan dhek nggletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan ndek iki. Lho, lah bojomu kletak turu ning kono. rambutnya semir. Semir ijo. Akhire Mas. Ndase pangan wedhus. dikira Wah, suka. kira suka. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten? Heeh, ya. Meripat wis blalak-blalak. Riset. Sakra wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Iya. Karepe ben saya. Ben saya apik. Soflen. Softland. Heeh. Ki mboten? Heeh. Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa cas, Tanpa baterai. batu. Wis kurang apik apa? Iya, iya. Irung wis bangir sakra sik kurang trimo sik disuntik silikon. Iya. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh, silikon. Silikon. Iya. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon no. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus Malah minggir dredek. minggir ngiwa minggir nengen iki. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Kaya Ya ora? ngomong iki. Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah ya. Ya ora? Berarti Wong yen- wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu iki. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu Neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa iki mau? kowe apik. Iki wong wedok. wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya Wong ngerti elek. aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi, Sapa kuwi Saminumi? tukang masak. Kaya Ya ngono. apa nggih samini barang iki lho. Karo aku Loh. ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan nyapa Samini karo ki mau kok. Umi. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah. Mujudke syukur pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Manut. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, warna. diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun Swarga. Nah. Wong elek swarga. Nek wong ayu Neraka. panjenengan mireng Mas. Ya, ngerti aku. Nyata. Wong ayu, Neraka. wong elek, Swarga. pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu, wong ayu, Neraka. neraka. Elek, Swarga. saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih, Apa kuwi? tanggung perkarane. Heeh. Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Aduh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Bisa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek.
Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko. Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis Munio selesaino dhewe kuwi. Lho, bocah kan mau diandan ayune ora Ayu umum koyo ket sore. ngono. Anu, Ayu ku elek saiki tekan. Ayu kuwi neraka, Heeh. elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Omong Ngono ya saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. lagi. Wajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Yo. Ayu pelek. Ayu pelek. Kowe ra ingahingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada Lah ya jawaban. lah ya. Seksine piyayi sak menten katahe kok iso. Iya kenyata apa. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Wajah Fitri kuwi ayu apa elek? rene yo kowe, ndang ngetok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono. Anu Ndek. mbok liyane kuwi to Pak Kangko. Ora iso. Ngono. Ora iso. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo Bu Fitri. Nah, menurutmu Piyayi Putri apa Piyayi Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing pilih plan konsisten iki. ki, ra konsisten. Ora ki. konsisten. Ayu apa pelek karek milih to? Anu ayu. Ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing domah neraka. Anu Pak Kangko nun sewu klarifikasi niki. Mari piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhirnya swarga ngono lho. Dadi Berarti nerakane mung dilu. anu nerakane mek diluk tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ra melu-melu kok iso mbok ketutke. Diluk wae. Diluk lho. Aku ra Neraka kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem diluk tok. Dak, mangsane. Diluk tok. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Iya. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Iya. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi. Heeh. Duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk dikekke bojone barokahi meneh. Barokahi meneh. Sik dingge sangu anake, nggih jajan anake njajakne kancane sak sekolahan sik barokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah contoh to. Kok roh. Loh, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok iso ngene. tasakuran rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane Putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Roh ra kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo Aku sampean. ngene lho ra teko mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe, ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika Rudi, nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tatuk-gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi lagi. Ngono jajal. Gen genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke Ora tiba-tiba. ora tiba-tiba ya wis. Sik kuat to olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, yo, nah, muni yo. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani. Terus? Wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Loh, ora mudeng kok. Dagelan diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Kok nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Rene. Dagelan sing nemu asam urat iki. Lah wong ki ngono lorone. Kakean iki ngono kuwi. Ayo serasah nih. Gunem ae iki. Gontak ganti. Alah, tangeme. Ya kene ndang muni. Gontak ganti ngadeg sejek ngono. Lho sing gonta ganti sapa wong karo sampean terus kok gonta ganti ki piye? Ganti liyane kok bro. Saiki mangko ditekoni pundi daleme tulung aku. Alah. Dadak omong kok ndi.
Dulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya, tapi ki conten Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg kuwi. Aku wong Jejeg. serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Wah. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Loh, jan bocah ki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Loh, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Oh no. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ngono. Pak Rudi nang kene, ora nang Inggris. Omahe kene kok nang Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Rudi ki Ruki ro. Apa sih jelaske iki apa ki? Mbok golek. Jawa. Loh, Jawa ki njikok saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini loh, Mas. Oh, ana to. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat Sekawan. karo do. Hana cara ko do 6. 6. Papat karo 6, 10. papat karo 6, angkane Siji karo 0. jumlahe Siji. yen digoleki menika judu. Judune. Judune tadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Wah, Iya. elok. Berarti apik Ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, Ono Kangko, cara Kang ko. ki digawe ko. Ko. Kone tetep ko. Ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 5, 5 10. 10 angkane Siji karo 0. berarti jumlahe Siji. jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere. Wah, aku ki ra ngerti nek sampean be materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Kita lek Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti we gampang haus ngene ya. Ya. Wong lanang. Alhamdulillah ya. Mas Kangko ko karo ko temune 10. 10 ya. Temune ya jodoh. Jodoh. Terus sing ditandur Sing ditandur tebu. tebu kita bu ki bo. Ana cara To pitu. to pitu karo Pitu, bo. Ana cara to sawala padha Padha jaya jaya maga bo. 18. 18. Pitu karo 18 Sawe. selawe iki angkane Loro karo karo 5. jumlahe Itu. pitu yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu Tinggi nanggap Mas nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rejeki kabeh Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Jodoh. Loh. Napa rejeki sik ning aku ning Iya, sampean? iya. Kamu Eh. jenengmu? Klitik. Kritik iko karo to. Nggih. Hana cara ko ki 5. Nggih. Karo tik ito. Hana cara data. 5 karo 7 Rolas. rolas angkane Siji kalih loro. yen dijumlah Telu. jodoh rezeki pati. Loh. Dadi Lah kok kene iki. iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplahne aku. Lho iya, iki hati-hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane rolas iki. Iya, rolas karo siji karo loro jumlahe 3. Nggih. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Loh, aku tiba. Tipe pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. lah kuwi Kluduk iki kok karo to. Ko 5 to 7 Pitu. jumlahe rolas Rolas. siji karo loro. jumlahe Telu. pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa, Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane telu. ya telu. Lah iya rumakno. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh, lah matane. Lah patine didhisikne, Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas jajal? Nek aku mau piye jajal? Hah, Jodoh rezeki rezeki pati. berarti kari nggih. Kari. Jodoh rezeki Rezeki pati pati. klitik. Lidik.
Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, golek jodoh. Nek wis temu jodone mesti nyantol rejekine. Nek wis jodoh rejeki kuwi sanding, pati manut Gusti. Manut Gusti. Niki pripun, Wong? Pati jodoh rezeki. Pati jodoh rejeki. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rejeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Ngoten kersanipun kepenak. Kyai Kediri itu lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira? Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik kowe. Kene nduk. Nih nduk, sampean nduk. Kene. Ya. Cepat nelongso jamane. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Olah aja batal Yen dikongkon ya sing teman. Langsung tak duwetke wae. Kene Sisi loro. Oke no niki no. Oh karo barekno. Kula tak milih sinden sing rada penyakiten. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden po arepe antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umum kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayu. Yo kuwi apa to kuwi kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho. Ngono diopeni Gak karo gitu. ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kaya padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Ih galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Padake iki kowe. Ora ngerti kok kowe mangkat. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Lahar Gunung Merapi. Panas nungku nesu terus kok arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Kang. Ngono ya nduk ya. Iya, Ngono ya Mas. ben apik ngono. Cakok ayu nek koyo ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa, artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamorate. Alhamdulillah. Iki lho, Oh, ini Nduk. kaya Bagai Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba.
Abimanyu. Apik. Abimanyu. Apik. Oh, Abimanyu. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne engko. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip to, bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa ora apa-apa. Coba ndok anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Kembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumeh kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengenane. Mangsane kok iso. Malah Coba. penak to nek ndir. Welak ya welak. Aduh, Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Mayu nih ramsak mayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mlinthi. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nah, Nimasida asik. weh, jan luar biasa. Komo Jaya, Komo Rate. Nggih. Komo Jaya, Komodo. Dadi Awakmu komodo tadi pancen sampean kok lagi gampang melet Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise apa leh? Kene. Kok Aku gelek dikei surprise. Kene. Surprise apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih, merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, mereknya Iya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini mereknya Hermes sih. mereknya Nde Sedotan. Wah, iki ora Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya Joro Sando. Terus diajeng terus. Balik nang ngene mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bareng. AM kuwi AM. Rada maju iki ndak ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kok gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe esuk jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Esuk loro awan loro surure. Weh, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masya Allah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja ya. Yo Turunan nyambit
Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Sosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos tenan lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta kowe. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untukmu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat sambar mbledek. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kakung mah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho ayo Rodok ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porene to? Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas Mas. Ora kaya ade yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak nek kasar-kasar. Maksudnya ya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. koyo. Wong ngene koyo berkat. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho, aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Kudune ngene. Jajal kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Ayah. Ayah. Oh iya. Ayah. Nah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Oh Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho, iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan iki kok. Yo, jajal banget sayang. Heng Sarina. Ing Sarina lan ngene Aku yen krungu suaramu niku. sayang. Sampean kudu-kudu Piye sayang? kudu Apa sayang? kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen Sesuatu yang harum. harum. Oh, deh tak pundutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah, mesti larang. Mangane bingung kok parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 sih kok. Kasih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang.
Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Nanya. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan maju. Wis. Hei. Selingkuh. Tak Bojomu omongi. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. weh modelnya digandeng langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kayak mencep barang lho. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar nih. Ngomong sarang yo. Sayang. Sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku tak sama kamu lagi. Iya. Terus Nduk. Ing sarina. Wis. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang Sara ambon welas Lamun. lah iya tak Lamun. nyawang Ada aku penyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku dadi bojomu mbok aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak gak tekone omah loro gelem nggoni sampean? gelem Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit gulung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak kapu iki lho. Tapi rasane kaya uwis Kakang. wah Rasane kaya wis mbok ngono ki saur opo iya yayi opo iya yayi Aku kok suyuk jijik. kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso Kate digundul. Iki ban nyeluk Kakang toh nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya Yen cedak tansah ngulak. Aku penyanyi rock. Sida. Asih maaf sayang aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa Mas kuwi Paku payung. Kok jahat mentok. Kayak late koyo eksbes ya. Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya kok iso nek kuwi teruntal ae Dikene tak Kowe ki aja bae to, Fang. Bojoku pengen melu kowe lho. Aja ngene Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel era. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang. Aku kedinginan. Ngono, api-api ngono. Api-api. Pindo mimi. Ayo Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. ya Sito. Sida
Sida asih Mas Kakko. Salam. Bawane ngampil niki nanti lagunya Roman. Tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? Nino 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 no ne. Asik. Wah, iki Yo. Ya. Oh, teklek kecemplung kalian to kuwi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngajak. Aku yang ngajak. Karo aku. Ya. Yo. Sama kamu. Dijelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemplung kalian kan? Janda baru, janda baru. Oh, janda baru. Elo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk. Tendang. Ya dong. Deg-degan Tuh mas, deg-degan jengkleng no. Piye kok ora kompak e piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan ini ngono. Ayo. Deg-degan dek. Yo, awas. Kono lho kok ngadep rene iki lho kok iso. Iki ding tak jengkeng asam urat to iki. Ora iki kok wis ora. Kowe iki yo madhep lho. Ayo, dadi Yo, sithik ning memuaskan lho. deg-degan jantukku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis pepisahan. Satu, dua, tiga. Kowe enak ping telu ngono kuwi ya, Mas. Oke, oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Alake iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Awas. Iya. Cap. Deg-degan dek. Deg-degan hatiku deg-degan Nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekemo apa bener siram wis pepisahan. Yo, awas dong. Ayo, ya, awas. Gua ki waduh. Yes. Iki yo gelem mencolot ta ya. Salam enggak. Iya. Iya. Ternyata kayak goyangmu kayak ini. Teratapan Mas. Mas. Iso gadul. Iki goyangane kayak mentok api nelek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh aku. Lah ngopo? Aku ya. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Aku Ya gak sama-sama. Wong yo antah. Piye Piye to? Emang aku. Lho kok piye?
Sik toh ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben ki bojoke seruntal-seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso. Mas, dalam kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran. Amin amin amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah. Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan Mas. Saking panjenengane Ibu Hajah Fitri. Nyuwunaken garajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500. Pasang mata juga. Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, Ya. itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Ngaten. Nah, terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Pelakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 muncul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nah, Banyuwangi. Ayo butuhi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Ini Pak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta ayo rukun tetep merdeka panas laku orang gawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger Madiun Jakarta yuk rukun tetep merdeka. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Loh. Cantik. Iya. Sing siji gede, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing besi iki lho, Kalau mau besi, cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing besi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Besi aku. Kagem bawa mboten Nggih no. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Saya mau live TikTok terus. Suarane kiane ngebialam-bialangan Belayo
Suarane kendhek lambian batu banget. Oh, enak lho. Ais. Oh, ngono iki komplit iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres-leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro ae. Lah iya. Nyerambahi. Wah, jangel ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah. Nah, Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguaki lirik kene lho. Aku lek tak buang ku ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean iki. Noswanto. Ah, tangane jangan. Bela, mau apa lo? Lah, tujuan. Lah, eman yo. Ayo, Mas. Bah, saya lepas. Ngono kuwi, lha kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, piye? mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy, ngono jajah. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Guru kok tak wuh. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Enggak tak mood gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Kita yang apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ae besok. Angel ram iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Nah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kaliviat Liviat Bambiangan
mlaku dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Teh, angel saiki ngopeni daglan tuwek sitok kuwi. Susah sangat kisah terus nose toh. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kesel. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kon dadi klarap kan. Tanah India Gumelaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara Penggemar berat saka Kediri kepareng kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih kadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Tenan. Wis ora umum iki. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Gerajakan Banyuwangi. Yuk, dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Sepi
Mas Tarno Tania Jaya. Ferry Andria, terima kasih. Semburan Andrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. Tasih kalih Mas Jo Kritik leres Mas Kang. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwija Laras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah, pokoknya nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang abdal nggih, kirang abdal. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Semangat. Terutama sing enong. Lah iya. Tahanis gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanom yang de. Ayo Mas Dono, berpacu dalam melodi. Musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Ha ha ha. Samping son family biasa. Terima kasih.
iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik Loto. Nggih. Antara Mayang karo Wanda iki beda karaktere. Karakteripun. Kalau Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Nek Wanda kan ya nembe niki. Kari-kari iki. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwijolaras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampean pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwijolaras ya. Insyaallah. Padha karo aku ya tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis pegawan kotak, Nduk. Wis. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu ditarae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Kita cilik kok haus. Kowe enak kok. Percaya ora? Wih. Beda karo Wanda, Wanda ki pun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae. Biasanya sing menang-menang niki lho malah sing piye ning burine. Ning buri. Malah iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Iki malah karakternya jinak-jinak merpati. Jadi jedeki ngadoh kan nggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Ora ya. Ndak ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe ki siji paling nemen dhewe sing den Dwijolaras ki Burini. Dadi Masa ngeten iki. Buri niki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa burine ajeng kan jenengan nyanyi bokong semon. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwijolaras iki Wanda. Wanda iki wae. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, kanggo motivasi. Dalemu ndi, Nduk? Ndah. Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Iya. Temu ndi? Oh, alah, sindene alek to, sindene alek. Sindene alek bae yo ngono. Tembangipun ngagem ngagem musik ya. Saya ke musik no. Ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewa-klewa tok. Sing takoni sing prawan tok ngono ki yo ra ketang sithik diganggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Yo apa ngono kok. Tapi kotipun Mas Doro, kotipun tapi. Kene ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspito, Pak. Puspito Nolo. Ya Puspito Nolo. Rale piye rale? Rale piye ya? Bawa ngarep, Nduk, bawa ngarep. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang tahu. Rembulan kang sumunar yang seni terus nakan tuh tarana liya mengsira sayangku. Lagune cah nom, wong tuwa kene nyisih. Ya. Ora mudeng. Suarane yo sak warna. Sak warna, ngono ku sak warna. Katoke mun sak ukuran. Ya ora. Gak gede Wanda. Wanda ki SSA. Apik ndak pinang gitu. Ya, gamelane katur lho iki Puspito Nolo ya. Jadi kita gumyak, kene kita gayeng biasa. Wis komplit lagon, guyon, ya ta. Iki karek nutukne lakon Mas Jo. Leresipun ngeten Mas Nggih. Kanto. Amargi sing mirsani menika kathah tur nyatanipun seliranipun piyambak-piyambak. Mengki mesakne nek sing ngenteni lakone guyone kesuwen kok yo disambung gara-gara. Budaya langkung saenipun kados ngaten Gus. Leres. Mula memuji dhateng Gusti Nggih. ing samangke Bapak Haji Rudi, Nggih. Ibu Hajah Fitri, Nggih. insyaallah yen sedekah mboten dadak ngenteni, yen peparing mboten dadak golek. Menika mugi-mugi menapa ingkang dados panjangkaipun dalu menika pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah sedaya nampi barokah nggih Gus. Amin, amin. Panggih wonten season kalih. Nggih, siap. Heeh. Yo, sawangan mendung, mentiung kaya gawe payung, Nduk. Ya.